Bahasa sing apik, ngendikan sing apik iku khairun. Luweh apik min sedekah daripada sedekah ya bauha ada yang diikuti dengan kata-kata yang menyakitkan. Jadi wong ngendikan sing sae niku luwih apik daripada jenengan sedekah tapi ra ikhlas. Apa meneh nganggo muni-muni. Niki mumpung ngomong sedekah Pak Bupati, sadurunge ngomong aturan mau. Niki kula suweneng le acarane santunan anak yatim. Santunan anak yatim. Mong sing tak suwun siji nggih. Santunane iki apik, tapi kadang-kadang carane kurang apik. Kula niku mboten ridho nggih. Lak jenengan santunan anak yatim dadak diceluk ning panggung. Jujur mawon, ndelalah napa sing kula aturke kok didhawuhke kali Kyai Anwar Mansur Lirboyo. Aja diwirang-wirangke bocah yatim. Soale kula niku nyuwun sewu, tau ngrasake dadi wong ra duwe. Dadi wong kere. Wong kula mbiyen rabi niku belas lan duwe apa-apa, Kanjeng Nabi rabi karo Siti Khadijah mas kawine 20 ekor unta. Gus Miftah mas kawine 20 ekor tengu. Mosok tengu. Oh, golek kan malah angel nggih. Iya, katanya ngenyek banget kok kowe. Ngopo yang ngenyek banget iki? Ya arep rangel piye temune delik. Oh alah, rapi yo tengu lho. Temune digo mana? Lah saya berharap kanca-kanca panitia ini menjaga psikologis anak yatim. Caranya bagaimana? Kalau saya sendiri ketika menyantuni anak yatim cenderung tidak saya panggil tapi kula sowani. Panitia, yo ora apa-apa ning pengajian anak yatim. Tapi pemberian santunan kepada anak yatim ora usah dipamer-pamerke ning ngarepe wong akeh. Siji, menjaga kehormatan anak yatim. Apa rumangsane mung nampa 100-200.000 dadak nunggu dipamer-pamerke ning panggung bocah yatim niku mesti seneng. Urung mesti, Pak. Betul. Nomor 1. Nomor 2, lak bocah duwe mental kere. Mental ini akan terdidik sehingga setiap Muharram dia akan nunggu-nunggu diundang untuk santunan. Ini juga pelajaran bagi ibu-ibu. Awakmu aja didik anakmu dadi mental kere. Begitu bodoh dulure teko Jakarta, ibuke mulai cerewet, kele njaluk duit karo Pak Demu mulih ke Jakarta. Niku mental kere. Lucune napa? Begitu duwite ngumpul, diapusi karo mbokne. Le, duwite ibu simpenke, ditabung. Itulah Pak Kapolres, pertama kali seorang anak punya pengalaman penipuan investasi bodong. Rungokno wedok-wedok lho, diomong malah guyang juga. Loh, ngene iki Bude, muansol. Oh, nggih. Bar nguyuh kok ya. Belet tok. Ini. Pikirku ning ndi, Pak? Nesu, paling golek tengu. Ora ngerti lu tengune digo manuk. Wo. Terus Mbah. Lah maksud kula santunan seperti ini ya kita lanjutkan. Mong kula suwun caranya lebih elegan, lebih terhormat. Kula dhewe iki nyuwun sewu Pak Bupati. Saya memahami betul hadis yang mengatakan ana wa kafilul yatim hakadza fil jannah. Saya dengan orang yang mau ngopeni anak yatim seperti 2 jari ini di dalam surga. Kenapa 2 jari ini? Karena berdekatan. Nah, jadi wong-wong sing kafil anak yatim itu besok di surga akan berdekatan dengan Kanjeng Nabi. Tapi persoalannya adalah tidak hanya sekedar santunan, tapi how to do-nya. Lah bahasane tiyang pesantren kaifiyahnya mbok digawe sing memuliakan anak yatim. Kula niku ngopeni bocah yatim mboten kula hitung. Kula dhewe wegah lakon gawe panti asuhan. Soale napa? Kula niku banyak mendapati sing jenenge panti asuhan itu sakniki rata-rata gampang gawe plakat panti asuhan, anak yatim dikumpulke, begitu ngumpul tinggi bahan gawe proposal. Nggih njaluk ngalor ngidul, begitu duwite ngumpul ora nggih ngopeni anak yatim, malah nggih tuku mobil nggih wirawiri pengasuhe, ditulisi panti asuhan Aldremisi. Lah kula dhewe iki lara ati. Kudune sing jenenge panti asuhan iku pengasuh ngurusi ngopeni anak yatim, ora kok anak yatim malah ngopeni pengasuh. Saniki anak yatim malah dimanfaatke karo pengasuh. Mila sing jenenge kafil itu orang yang bertanggung jawab dengan anak yatim. Kula wene contoh Pak Bupati, kula niku ngundang bocah-bocah yatim teng pondok kula. Tak jak mangan, mulai tak sangoni, tak amplopi. Dugi panti asuhan amplopi dijaluk karo pengasuhe. Kan dak. Nggih.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Al-ayah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadan nabiyil karim Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al-mujahidin al-tahirin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para masyayikh, para kiai, para habaib, tokoh agama, tokoh masyarakat, para sepuh bini sepuh, takmir masjid dan musola yang saya takzimi, para pejabat yang berkenan hadir, wabil khusus sahabat saya Bapak Bupati Gus Irsyad beserta jajaran Forkompinda yang saya hormati, segenap panitia pengajian dalam rangka santunan anak yatim peringatan tahun baru Islam yang saya banggakan, sahabat Ansor Banser yang saya cintai, hadirin hadirat warga masyarakat Gempol Pasuruan rahimakumullah. Makan gorengan, minumnya susu. Hei orang Pasuruan, I love you. Iya cerewet. Alhamdulillahirabbil alamin, atas skenario Allah. Di Mina saya ketemu dengan Pak Bupati. Pak Bupati merencanakan mengundang saya di bulan September atau Oktober. Ternyata warga masyarakat Gempol bisa mendahului Bapak Bupati. Itulah kenapa saya sering mengatakan manusia boleh berencana, tapi ingat isi ATM yang menentukan. Mungkin Pak Bupati ini baru seminggu kundur haji Pak Bupati ya. Saya sudah 20 hari. Mumpung ini masih bau tuh, tanah suci, saya doakan semoga warga masyarakat Gempol dan sekitarnya segera dipanggil oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Larong rampung cangkemmu wis amin. Segera dipanggil oleh Allah untuk menunaikan ibadah haji dan umrah. Bapak Ibu yang saya muliakan, saya meyakini dengan sepenuh hati tidak ada satupun kejadian di muka bumi ini, baik yang sifatnya menyenangkan maupun yang tidak menyenangkan, kecuali atas izin Allah. Termasuk pertemuan malam hari ini yang bagi saya sangat menyenangkan, walaupun kurang menyenangkan karena belum ada kopi dan degan. Saya tidak minta, hanya mengingatkan. Nah, kalau kita meyakini bahwa semua kejadian itu atas izin Allah, maka disitulah kemudian kita sebagai hamba harus yakin tidak ada satu perkara pun yang luput dari pantauan Allah. Mungkin manusia bisa dibohongi, bisa ditipu. Apa yang kita lakukan bisa dimanipulasi. Contoh,
Ibu-ibu, mbak-mbak, mas-mas posting foto di medsos itu rata-rata manipulasi. Fotonya lebih indah daripada aslinya. Postingannya wow. Begitu ketemu asli orangnya, weh. Makanya saya sering bilang, tolong kalau posting foto jangan diedit cakep-cakep. Kasihan Gus Miftah yang sudah cakep dikira editan. Manusia bisa kita tipu, tetapi Allah tidak bisa kita tipu. Karena Allah mengatakan wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin. Sebaik-baik pembuka makar itu adalah Allah. Mau sehebat apapun kita menyimpan bangkai pasti bau. Maka hari ini saya posting barusan mau berangkat ke sini Pak Bupati. Saya mengapresiasi kerja Pak Kapolri. Alhamdulillah. Ini membuktikan apa? Tidak ada satu orang pun yang kuat di muka bumi ini. Makanya kamu jangan bangga ketika jadi anaknya siapa atau jadi temannya siapa. Karena gak ada backing yang kuat. Gak ada orang yang kuat. Yang kuat itu siapa? Aturan. Yang kuat itu apa? Kesatuan. Maka disitulah kita diperintahkan untuk taat aturan. Saya tadi cerita di Mojokerto Pak Bupati, ketika saya di Bali, saya ketemu dengan bule dari Australia. Kebetulan saya beberapa orang dari Australia masuk Islam kepada saya. Saya di pinggir pantai kepada bule yang sedang sumur, susu dijemur. Lah mau kota ngantok sih. Kopinya kayaknya Cok, ini enggak Cok? Makasih ya Mas. Kok hari ini bisa matching ya? Taplaknya biru, cangkirnya biru, baju saya biru, sempakmu. Bismillah. Mohon izin Pak Bupati, kalau saya dikasih kopi panas langsung saya minum. Karena saya punya prinsip, jangan pernah kamu sesali kopimu dingin. Kenapa? Karena ketika hangat tidak pernah kau hargai. Sangite. Saya di Bali ketemu bule. Bulenya tanya sama saya begini, kebetulan cewek. Saya mau tanya sama Ustadz, kenapa agama Islam itu banyak aturannya? Dia tanya, kenapa agama itu banyak aturannya? Saya tanya pura-pura sama dia, contohnya apa Mbak? Islam itu banyak aturannya, apa-apa gak boleh. Babi enak gak boleh. Bahkan di Indonesia begitu ada orang bikin rendang dari babi, marah-marah. Maka saya bilang, sejak kapan rendang punya agama? Saya dihajar lagi, dasar Miftah pokok. Pokoknya payu kok. Banyak kemudian yang menurut orang-orang ini tidak masuk akal. Babi enak gak boleh. Kalau saya jawab, kenapa babi diharamkan? Karena mengandung cacing pita, jelas salah. Karena babi itu tidak mengandung cacing pita, tapi mengandung anaknya. Dia masuk anakmu. Minuman keras yang menurut mereka enak diharamkan. Perempuan dipenjara dengan aturan, harus ditutup auratnya, berjilbab. Mau mendekatinya, bahkan untuk menyentuhnya harus halal dengan akad. Ini perempuan. Lah, menurut orang-orang yang rasional, sok rasional seperti orang-orang ini, mereka bertanya, kenapa agama kok banyak aturannya? Saya jawab apa waktu itu? Iya, agama itu didesain banyak aturannya. Kenapa? Karena manusia banyak maunya.
Kuwi cangkeme ngopo kuwi? Oh, lungguh Mas. Tolong yang di depan duduk. Ingat, mereka datang pengen melihat wajahku, tidak pengen melihat bokongmu. Kamu jangan duduk di situ, jangan berdiri. Kalau kamu duduk di situ seperti hari Minggu, nggak masuk. Nah, agama ini didesain untuk membuat aturan. Kenapa? Karena manusia ini terlalu banyak mau. Jangankan agama loh, nggak ada satu lembaga atau konstitusi pun yang tidak ada aturannya. Pasti ada aturannya. Contoh, Pak Bupati di kabupaten pasti ada aturan. Ada rule of the game, minimal ada SOP-nya. Polisi yang punya kuasa, punya senjata, ada aturannya. Maka untuk menegakkan aturan dibuat Propam, Divisi Provos dan Pengamanan. Makanya walaupun punya kuasa, punya senjata, tidak boleh semena-mena. Seperti kasus terakhir, ada polisi nembak polisi di rumah polisi, ditangkap sama polisi, diperiksa sama polisi. Sing mumet ndase polisi. Artinya apa? Polisi yang punya kuasa saja tidak boleh semena-mena. Harus tunduk kepada aturan. Yang perlu saya ingatkan hari ini, anak-anak belajar medsos. Kamu bermedsos juga ada undang-undang walaupun tidak tertulis. Maka saya selalu bilang, kalau kamu posting, postinglah yang penting. Jangan yang penting posting. Jangan posting yang hoak. Kayak kemarin yang rame itu apa polisi? Awas, naik motor pakai sandal jepit ditilang. Itu hoak. Saya pastikan itu hoak. Itu hanya himbauan. Bagi yang berkendara motor jangan pakai sandal. Kenapa? Karena kalau terjadi insiden dan kecelakaan bisa lebih parah dibandingkan yang pakai sepatu. Lagian kalau Pak Polisi takut kalau lihat ibu-ibu naik motor pakai sandal. Kalau ditilang, jika sandalnya ngenapuki cangkeme polisi nih. Wong wedok dilawan. Wong wedok niku rating dengan menggok ngiwa sih. Ki ratingnya neng di, menggoke neng di, ki wong wedok. Apa meneh wong wedok senang ke polisi lanang, tetap sing salah polisi lanang. Kenapa? Karena perempuan nggak pernah salah. Pak Bupati kalau aturi, wong wedok niku kalau wong wedok niku lucu. Ciri-ciri perempuan itu kalau disakiti nggak pernah lupa, kalau menyakiti nggak pernah ingat. Itulah perempuan. Gitu. Wongnya ya teko iki. Ya melu guyu gitu. Biasanya jilbabe pink. Sing jilbabe ijo insyaallah luwih parah. Makanya kita dilahirkan di dunia ini pun juga ada aturannya. Aturannya apa? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidaklah aku ciptakan jin dan jun kecuali untuk beribadah. Berarti apa? Aturannya kita hidup untuk beribadah. Nah, mekanisme beribadah itu juga diatur. Bagaimana kamu bisa beribadah? Makanya kalau orang yang hanya mengatakan saatnya kita kembali kepada Al-Quran, saatnya kita kembali kepada Al-Hadis. Al-Quran dan Al-Hadis banyak kemudian peraturan yang tidak dibuat rinci. Makanya apa yang disampaikan oleh Al-Quran kemudian diterangkan oleh hadis, kita belum paham oleh hadis, dibutuhkan ijma' dan qiyas. Makanya saya dulu ketemu Pak sama orang-orang yang luar biasa, mereka mengatakan apa? Kiai NU itu kalau ngaji tidak pernah kembali kepada Al-Quran, tidak pernah kembali kepada Al-Hadis. Beda dengan kami, saatnya kembali kepada Al-Quran, saatnya kembali kepada Al-Hadis. Saya ditanya, respon Gus Miftah, ya.
Kiai NU nggak pernah teriak-teriak saja kita kembali kepada Al-Quran. Kenapa? Karena Kiai NU tidak pernah meninggalkan Al-Quran. Kenapa kita tidak teriak-teriak saja kita kembali kepada Al-Hadis? Karena orang NU tidak pernah meninggalkan hadis. Orang-orang yang mengatakan saatnya kita kembali kepada Al-Quran, saatnya kita kembali kepada Al-Hadis, karena mungkin selama ini mereka meninggalkan Al-Quran, meninggalkan hadis. Milo balik. Kayak saya dulu seminar Pak, sama orang-orang itu. Mereka kalau ngaji biasanya pakai PowerPoint Pak. Pakai slide, pakai PowerPoint. Saya nggak pakai apa-apa. Inilah kelemahan Kiai NU. Kalau ngaji nggak pernah pakai PowerPoint. Apa jawaban saya? Iya. Kiai NU tidak pernah menggunakan PowerPoint. Kenapa? Karena orang yang menggunakan menggunakan poin. Karena mereka sadar diri, mereka tidak pernah punya power, mereka tidak pernah punya poin. Mila kowe dadi bancer pede le. Nang kumismu dikerok jijik. Tapi nggak apa-apa. Kalau punya istri, punya suami berkumis, pertahankan. Fik dia lele bukan buaya. Iki yang ngono jijik banget iki. Saya itu kalau delok kumis geli, Pak. Karena kan ada hadis yang bunyinya al-khamsatu minal fitrah. Fitrah itu ada 5. Yang pertama khitan, sunat. Yang kedua ngetok kuku, yang ketiga ngerok kumis, yang keempat mencabut bulu ketiak. Jadi ibu-ibu suaminya mulai dari sawah, turu, cabut kelai, sunnah Rasul. Paling gebuk cangkemmu yuk. Kemudian yang kelima, mencukur bulu kemaluan. Tapi ingat, dicukur dewi. Jangan dibawa ke salon. Engkau digawa ning salon. Pak Bupati mau apa Pak? Cukur. Cukur apa? Rebonding sisan ya. Menjijikkan. Makanya bocah-bocah ancer-bancer bangga nih jadi wong NU. Walaupun kamu duduk di bawah tanpa tikar, gak apa-apa nih. Insya Allah pulang pengajian saya doakan little body, sili gatal keleban wedi. Jadi yang ngono banser wetenge gede iki. Aja lemu-lemu ser. Di Jogja itu ada pernah penelitian survei di rumah sakit. Dokter memberikan survei, akhirnya mengeluarkan keputusan wong lanang sing wetenge gede biasane manuke cilik. Nah, ya antine cilik ana. Ya Allah. Ya tak wetenge gede, begitu dibuka isine mung kaya pentil. Loh, ana sing lemu ning kene. Makanya gue minta slim perutnya, karena manuke gede. Buka matamu, buka loh. Cangkeme orang dibuka hoak. Nah, agama hadir untuk memberikan aturan. Manusia lahir sudah langsung diatur. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Untuk beribadah. Tugasnya apa? Inni ja'ilun fil ardi khalifah. Lah, sekarang yang menjadi persoalan itu Pak Bupati, banyak orang salah tafsir tentang khalifah. Sehingga kemudian apa? Hari ini banyak orang yang berpikir Pancasila bukan sebagai ideologi yang tepat. Tidak mau hormat merah putih. Tidak mengakui bentuk negara kesatuan Republik Indonesia. Terprovokasi dengan paham-paham yang diimpor dari Timur Tengah. Contohnya khilafah. Ini fakta terbaru sampai ngeri kalau saya kasih tahu. Pemerintah Arab Saudi secara resmi mengeluarkan keputusan. Dai, ulama yang berbicara khilafah dan pengen membangun sistem khilafah, apa keputusan pemerintah Arab Saudi? Penggal dan pancung kepalanya. Sehingga kalau kemudian di Indonesia hari ini ada pihak-pihak yang mengatakan Pancasila sudah tidak cocok dengan Indonesia, sistem khilafah adalah sistem yang paling tepat.
Ini penafsiran yang salah terhadap ayat inni ja'ilung fil ardi khalifah. Lah hari ini lucunya apa? Kalau kemudian kita lahir untuk ibadah, supaya ibadah benar kita punya aturan caranya adalah ngaji, ya tentunya ngajilah dengan cara yang benar. Lah ngaji carane sing bener iku pripun? Golek guru. Makanya kenapa dalam kitab taklim disebutkan al ilmu bila syaikhin fasyaihu syaitan, ilmu tanpa guru-gurunya setan. Lah lucu lagi di Jawa Timur ada kecenderungan. Kalau kiai modelnya kayak dukun saya masih bisa terima, tapi di Jawa Timur sekarang dukun malah dianggap kiai. Kan kanco. Ngono ku ya percaya loh wong Jawa Timur ini. Saya itu heran Pak Bupati, Jawa Timur itu kan kental dengan NU banget, kota santri. Tapi banyak dukun yang lahir dari Jawa Timur, Pak. Dulu di Jombang ada dukun cilik Ponari. Sekarang Ponarinya sudah tutup, malah akhirnya dijual di mall Ponari Sweat. Kan? Dulu di Probolinggo muncul dukun penggandaan uang. Kanjeng Dimas taat pribadi, boyoke diusek-usek piuk metu duwite. Saya ditanya sama Jam Agus, minta bisa nggak menggandakan uang? Nggak bisa. Menggandakan istri, insya Allah. Enggak. Santai Bu, saya tipe suami yang setia. Walaupun istri saya mau dimadu, Abah saya siap dimadu. Syaratnya asalkan Abah mau diracun, matamu nggak? Masuk mbahmu, masuk. Kalau Pak Bupati nanya saya madu asli apa palsu, tanya saya Pak Bupati. Saya bisa membedakan, saya ahlinya madu. Madu taruh di botol, digoyang-goyang, dia kocak, berarti palsu, isinya air. Madu taruh di atas meja, dirubung semut, palsu, berarti mengandung gula. Madu bawa pulang, istri marah, asli. Ra percaya jajalan. Kapiok cangkemmu. Saya kemarin ngomong sama Bupati di Arab. Lah kalau saya pengen menikah lagi Pak Bupati, saya pengen menikah cewek Arab. Loh kenapa Gus? Karena kalau istri Arab saya marah, serasa mendengarkan tartil Quran. Kewek, sadaqallahul adzim. Wis ngene wae. Aturane piye? Ini wae. Aku dikancani bocah-bocah iki. Ayo rene iki. Sapa iki? Cil, rene Cil. Pripun, Mbak? Rene. Percil. Tak kenalke, kene. Siap. Kene le, percil kene. Iki Cak Percil. Iki jenenge Cak Kentut. Sapa jenengmu? Oh, kuntet kok kentut iki lho. Tak takon, sing sebelah kanan iki lanang apa wedok? Cek, lanang, Pak. Lanang kula, Pak. Malah napa niki, Bu? Makhluk jadi-jadian. Ayo le disapa dhisik le, jamaahmu le. Nggih. Assalamualaikum. Sing bener kok salam ra bener iki lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sehat ya, Bu. Kowe ngerti ra le? Dalam. Aku pengajian sak nggon-nggon iki. Nggih. Mung ning gempol sing ning meja ora ana tisune belas. Tak lirik endi? Sama panitiane. Cil. Reken aku, Pak. Sampun Pak dari. Kesusu. Apa? Aman. Rene abae kereng, rene abae wedi. Piye, Cil? Kabarmu dina iki le? Alhamdulillah sehat, Pak. Lah saya kira takon yo kaya awakmu bertiga iki sebagai pelawak niki kira-kira abahmu lak ngomong babagan aturan. Nggih. Lah kalian bertiga itu ada aturannya apa enggak? Nggih wonten, Pak. Apa aturannya umpama? Pokoke wonten kathah didum sithik. Wonten sithik nggih didum sithik. Terus aturane nggih namung niku. Saya tak takon, biasanya sing nampa transferan kalau nampa amplop iki kuwi apa percil to? Niku lho. Nah, aturannya piye biasanya pembagian? Di ngoten niku. Biasanya 50%. Ah, terus Mereka punya 100%, kula 10%. Niku mawon langgar lucu, potong 20%. Potong bensin, potong rokok ngono lho. Kelas, Pak. Abri kancane tekor iki pripun ngoten lho, Pak. Tapi nggih boten. Napa malih teng wilayah mriki, Pak? iya le. Sae mriki, Pak. Wis lunas kok. Alah,
Duka. Kula malah jenengan. Kula malah jenengan. Cil. Lah mungkin cerita ning Mojokerto. Nggih. Aku ini tanggal 10 Juni diundang Pak Jokowi ning JCC. Oke, kula ngerti. Nah, ngerti toh? Nggih. Ngaji tentang ekonomi berkah bangsa Indonesia. Nah, Terus? sama pas pampres saya dikasih waktu 7 menit. Nah, 7 menit le. Nggih. Aku disangoni 150 juta. Masya Allah. 7 menit. Nyapa ora Mas? Lah ning gempol Pripun? murah dinyang. Mbok piye Pak Suyanto iki wis. Sopo ta panitia ini? Burimu iki lho. Sopo panitia Pak ini? Suyanto. Endi wonge? Apa wanitane? Lah iki lho burimu. Boleh. Percil ya. Ini Pak Suyanto nek Pak Bupati Iya, iki iya. lho omongmu iki. Lah nggih anu kok Semua Pak Bupati kuwi. dereng nggih. Hah? Dereng. Dereng apa? Dereng nimbali kula kali. Oh, durung. Dereng nggih. Ning rasa lah kaya bupati ki rasa majaluki le. Lah pripun? Insyaallah pengertian dhewe. Dadi engko lak Pak Bupati nambahi ditampa. Nggih, nggih, Pak. Ora nambahi ya bupatine dhewean. Nggih. Nggih. Mangke kula tambahi kebacut. Ngisi-ngisi nih. Percil lu ngisi-ngisi nih, Bah. Dagelan kaya dagelan rapayu lho. Tawa-tawane. Bicara apa to, Pak? Kuwi malah yo madromos rumah satu kok iso. Kan aku tau ngomong karo awakmu gitu. Nggih. Salah satu perintah presiden kepada saya melalui Mensesnek, saya diminta untuk membuat kajian kebangsaan di seluruh Indonesia. Terus. Makanya materi-materi pengajian pun selalu saya serempetkan ke masalah kebangsaan. Nggih. Kayak besok ini saya tanggal 14 sampai 16 di Medan, di Polda sama di Poltabes. Ono Poltabes Medan. Nah, semua tuh Medan ngaturi. Bolno Polres Pasuruan durung. Dereng. Durung. Kapolresnya ya takoi. Luki. Paling yo ndelek. Sini we, men masyarakat jamaah Pak Bupati niki, warga masyarakat Gempol terhibur, awakmu nyanyi dhisik wae. Nah. Nyanyi. Kok kok nyanyi, Pak? Nyanyi meneh. Aku pengen rungokno awakmu nyanyi. Hengki iso nyerah Hengki. Hengki niku kok nyanyi to, Bang? Wis sagete ngubedno kabeh kancane kok. Kuwi rasa mbok omong-omong iki masalah pribadi kok mbok omong-omong lho. Kuwi isone ngubedno kabeh kancane kok nyanyi lho sampeyan. Kuwi nyoto, Heng, ngono kuwi. Nyotor masa kuwi. Kowe iso nyanyi apa Heng? Kula Ketake Hengki iki iso joget tanpa itu ya? Saged, Pak. Jangan tetas ya. Urung tau ngerti aku. Hah? Loh, Aku krungu kabar jenenge Hengki iso joget tanpa ditabui. alah. Mboten usah ditabi, Pak. Lho niki teng lawang 3 tahun lho, Pak. Oh alah. nyapa? Kok seneng lawang iki lho. Anu, ono sing sanjang dateng jenengan, Mbah. Tuh, aku mau dikabari. Hengki iso joget tanpa ditabui. Tapi jumeneng lho, Bang, mboten apa. Ora apa-apa ngadeg. Mohon izin Pak Bupati. Ibu-ibu suka percil berdiri apa duduk? Itulah perempuan Pak Bupati. Heng, Di mana-mana suka yang berdiri. kowe aja ngisi-ngisi ni grup ya wae dhewe. Aja. Abah ini awak pancen duwe Keahlian. keahlian Iya dudono. iya iya sabar to aku. Aku iki ora tau pamer. Lah iya. Mohon izin Pak. Ya. Pak Bupati. Buktekno dudono kemauanmu. Kemampuan. Sewadak glosor kowe mana. Ngisi-ngisi ni CS ku iki. Sorry Mas. Potong 20%. Lho. Kelaru. Iki mau wis min mosok mbok potong neh. Kelaru ngomong kok kowe. Ayo, kita. Nanti kok. Niki Nah, hormat. iki lho. Hormate sik. Gelontong. Nah, niki gelontong. Nah, gelontong. Gelontong niki lho, gelontong. Sing sae niki lho. Senyum sik, senyum. Nah, Nah, yang ngono senyum. sawang iki kan ketara. Mata kanan dibuang kanan. Nah, Mata kiri buang kiri. kira ono goblokmu. Ayo Sita ya. Yo, tok tak tok du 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 tok tak tok dang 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 dong dang dang gu Asik ngoten niku lho. Niku lho, Mbak. Itu suatu kesenian. Niku Yang yang alon, alon dewe cepete niku, Mbak. Jajar nak tempone agak diundake didik. Saged. Sing ngono ketika tok tak tok du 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 tok tak tok dang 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 dong dang dong Suatu contoh menika tarian segawon menika. Asli. Asli, Bang. Gila nari segawan kita emang menghayati banget ya. Nggih ya. Kita Iki
Apa ini kan mengandung musik lho, Mbak? Ora Hengki ngono lho. Lah nari segawan kok menghayati Mungkin. banget. Kok sakit Pertanyaanku siji, apa Hengki ki sebangsa asu? Ini Meleki ya. baru bertatus, Mbak. Niki mengandung musik, Mbak. Ngene lah Hengki pinta takoni Heng. Pripun, Mbah? Pengen ngerti ra? Hewan pemakan tumbuhan jenenge apa? Nggih herbivora, Herbivora. Pemakan daging jenenge? karnivora, Pemakan segalanya jenenge? omnivora. Lah kanca mangan kanca jenenge? Asupora. Lah iya. Ngaraine ngasu. Genah nek kanca kok dipangan dhewe. Pak Bupati, pelawak niku sing mlebu surga. Amin. Amin. Iya nek cak mampir neraka. Ngapa itu? Nyapa kok nek mampire barang ngono iki lho. Diwaseng. Mampir. Oh. Iki makan apa? Matur le. Nggih, Iki sekalian caca bazar basa Jawa sing apik. Sing bener kula iki matur apa kula dawuh? Sing bener iki kula matur apa kula dawuh? Matur, Pak. Matur. Nggih. Kula iki lucu Pak Bupati. Kan kula lak bodo open house, ana jamaah teko. Sak rombongan, Gus, kula makili kanca-kanca badhe paring dawuh. Wah, wis nganu kae ngempet guyu kae. Ngomong bla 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 bla, kanthi menika monggo salajengipun Gus Miftah kula aturi matur. Ya Allah. Jadi kula dawuh jenengan matur. Bocah-bocah Jawa cah Pasuruan lho ya. Wis gaul-gaulmu jangan sampai melupakan kearifan lokal. Salah siji napa basa. Minimal karo wong tuwa. Mila lak ndelok bocah cilik ngomong karo wong tuwa kuwakuwe iki wetengku keri lho. Ya mila kudu basa. Mila kula iki lak ngomong kasar iki mung ning panggung. Lak karo bojoku aku basa kok. Masa? Lho aku basa. Aku lak mlebu kamar langsung kula ngomong karo bojoku kula matur, "Bunda, Abah dalu menika pengin dahar kerutuk." Mangan kerutuk. Oh, matur. Awakmu ngerti lak kerutuk? Rotore pakan manuk. Nah. Weto-weto baru sadar, Leng. Guyune keri. Pertanyaane ngene. Lah kula ngomong dahar iki bener apa salah? Salah. Kula maem jenengan dahar. Kula matur jenengan ngendikan. Jadi ini kan wala-wali. Lah bocah-bocah nom tetep sak gaul-gaul kuwi le. Bergaulku dengan artis, ngajiku dengan orang-orang yang semua level tetap menjaga kearifan lokal. Napa basa? Mergo basa niku wonten Al-Qur'an dipun sebataken. Qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairum min shadaqati yatba'uha ada. Artinya apa? Akan diterjemahkan oleh Kuntet. Sewadak jelasan man. Lah iki seneng. Wis Basa Jawa iki penting. kuwi apa? Dadi wong ya aja nganti ilang Jawane. Kuwi apa tek? Mosok ngono kuwi. Al-Qur'an ning ayat 13 surat 20 sing ngene golek ana dhewe. Rumah sak. Wong iki mbok paham karo abah derene wis taun-taun Pirang-pirang tahun nyantri karo aku ora ngerti. khairunas anfahum linnas. Masya Allah, Mbak. Percil. Dia mondok nih. Jelas kowe. Kowe jelas mesti muridé Gus Samsuri. Samsudin. Samsudin lah. Lah iki tanggane Samsuri. Arek iki. Mancing-mancing lewat Habib boleh mancing-mancing. Wis kene iki ngempet-ngempet ngono kuwi. Niku Tak mata. takon. Samsudin ki arek ngendi? Blitar. Blitar. Percil arek ngendi? Blitar. Oh ya murite berarti ki murite. Jelas kowe, jelas ya. Nek Blitar niku Gus Samsudin. Nek Pasuruan niku Gus Samsodik. Monata. Kuwi penyanyi. Oh, itu ngene rambutnya kok. Ngopo? Mikmu elek. Niku mate. Ya maklum anggarane pas-pasan kok lele. Iki lho bedane cewek karo sound system le. Pripun? Cewek, sound system diragati oke kita wujute. Nggih. Cewek diragati oke diuntal kancane. Wes. Wong kaya ngono mosak masuk iki. Padahal raine cakek kayak dino Minggu le. Napa, Pak? Ra masuk. Nah, saya kira ngomong aturan deh le. Kaya Jawa ki. Kula niku belajar otak-atik. Kenapa wong ngomong Jawa sing out? Melu mati ki lho. Sabar. Nanti arek-arek Mas. Iki wonge jek. Sabar. Pun, Bang. Arek-arek. Hei, tapi kuwi tajar kowe. Kowe lancak men. Ya, bos. Abah. Meneng malah Lebih kopi. baik utah iki tak benak iki senggol-senggol ngene iki mau. Aku telu, Bang. Ditimbang nek utang lho, Bang.
Untung degane ora tak umbi. Aku mung donga muga-muga ing nesu. Jangan takono Pak Kapolres. Mateni tukang son ki ono pasale apa ora? Jadi qaulun ma'rufun, bahasa sing apik, ngendikan sing apik iku khairun. Luweh apik min sedekah daripada sedekah ya ba'uha ada yang diikuti dengan kata-kata yang menyakitkan. Jadi wong ngendikan sing sae niku luwih apik daripada jenengan sedekah tapi ra ikhlas. Apa meneh nganggo muni-muni. Niki mumpung ngomong sedekah Pak Bupati, sadurunge ngomong aturan mau. Niki kula suweneng nggih acarane santunan anak yatim. Santunan anak yatim. Mong sing tak suwun siji nggih. Santunane ki apik, tapi kadang-kadang carane kurang apik. Kula niku mboten ridho nggih. Lak jenengan santunan anak yatim dadak diceluk ning panggung. Jujur mawon, ndelalah napa sing kula aturke kok didhawuhke kali Kyai Anwar Mansur Lirboyo. Aja diwirang-wirangke bocah yatim. Soale kula niku nyuwun sewu, tau ngrasake dadi wong ra duwe. Dadi wong kere. Wong kula mbiyen rabi niku belas lan duwe apa-apa, Kanjeng Nabi rabi karo Siti Khadijah mas kawine 20 ekor unta. Gus Miftah mas kawine 20 ekor tengu. Mosok tengu. Oh, goleke malah angel nggih. Iya. Kok ngenyak banget kok kowe. Ngomong kowe ngenyak banget iki. Ya arep rangel piye temune delik. Oh alah, rapi yo tengu lho. Temune digo mangan. Lah saya berharap kanca-kanca panitia ini menjaga psikologis anak yatim. Caranya bagaimana? Kalau saya sendiri ketika menyantuni anak yatim cenderung tidak saya panggil tapi kula sowani. Panitia, ya ora apa-apa ning pengajian anak yatim. Tapi pemberian santunan kepada anak yatim ora usah dipamer-pamerke ning ngarepe wong akeh. Siji, menjaga kehormatan anak yatim. Apa rumangsane mung nampa 100-200.000 dadak nunggu dipamer-pamerke ning panggung bocah yatim niku mesti seneng. Urung mesti, Pak. Betul. Nomor 1. Nomor 2, lak bocah duwe mental kere. Mental ini akan terdidik sehingga setiap Muharram dia akan nunggu-nunggu diundang untuk santunan. Ini juga pelajaran bagi ibu-ibu. Awakmu aja didik anakmu dadi mental kere. Begitu bodoh dulure teko Jakarta, ibuke mulai cerewet, kele njaluk duit karo Pak Demu mulih ke Jakarta. Niku mental kere. Lucune napa? Begitu duwite ngumpul, dihapusi karo mbokne. Le, duwite ibu simpenke, ditabung. Itulah Pak Kapolres, pertama kali seorang anak punya pengalaman penipuan investasi bodong. Rungokno wedok-wedok lho, diombe malah guyang-guyu. Lho, ngene iki Bude, muansol. Oh, nggih. Bar nguyuh kok ya. Belet tok. Ini Pikirku ning ndi, Pak? nesu paling golek tengu. Ora ngerti lu tengune digo manuk. Wo. Teman, Pak. Lah maksud kula santunan seperti ini ya kita lanjutkan. Mong kula suwun caranya lebih elegan, lebih terhormat. Kula dhewe iki nyuwun sewu Pak Bupati. Saya memahami betul hadis yang mengatakan ana wa kafilul yatim hakadha fil jannah. Saya dengan orang yang mau ngopeni anak yatim seperti 2 jari ini di dalam surga. Kenapa 2 jari ini? Karena berdekatan. Nah, jadi wong-wong sing kafil anak yatim itu besok di surga akan berdekatan dengan Kanjeng Nabi. Tapi persoalannya adalah tidak hanya sekedar santunan, tapi how to do-nya. Lah bahasane tiyang pesantren kaifiyahnya mbok digawe sing memuliakan anak yatim. Kula niku ngopeni bocah yatim mboten kula hitung. Kula dhewe wegah lakon gawe panti asuhan. Soale napa? Kula niku banyak mendapati sing jenenge panti asuhan itu sakniki rata-rata gampang gawe plakat panti asuhan, anak yatim dikumpulke, begitu ngumpul tinggi bahan gawe proposal. Nggih njaluk ngalor ngidul, begitu duwite ngumpul ora nggih ngopeni anak yatim, malah nggih tuku mobil nggih wirawiri pengasuhe, ditulisi panti asuhan Aldremisi. Lah kula dhewe iki lara ati.
kudune sing jenenge panti asuhan iku pengasuh ngurusi ngopeni anak yatim, ora kok anak yatim malah ngopeni pengasuh. Saniki anak yatim malah dimanfaatke karo pengasuh. Mila sing jenenge kafil itu orang yang bertanggung jawab dengan anak yatim. Kula wene contoh Pak Bupati, kula niku ngundang bocah-bocah yatim teng pondok kula. Tak jak mangan, mulai tak sangoni, tak amplopi. Dugi panti asuhan amplopi dijaluk karo pengasuhe. Kan dak. Nggih. Nah, Alah melu-melu, pisan wae. Apa lho? aku Tak jangan. Lah aku malah balen-baleni iki lho. Dadi kan Pak Bupati. Pas haule Mbah Wahab Kasbulon iku lak kula kayak ngaji. Yang hadir presiden, ada Pak Kiai Said waktu itu, ada Pak Ketua PWNO Jawa Timur Kiai Mustamar, ada Bu Khofifah, ada Bu Munjidah Bupati Jombang. Ada Kiai Mustafa Akil dan beberapa kiai lain termasuk Kiai Hasib pengasuh Tambak Beras. Lah, kula niku kejatan ngaji paling suwe liyane 5 menit kula 40 menit. Lah, mergo ning ngarepe presiden ning pondok pesantren aku belas ra misul. Rampung ngaji aku diparani karo Kiai Hasib. Kiai Hasib nesu karo aku. Gus, aku gelo karo awakmu. Lah napa Kiai? Mosok ngaji 40 menit belas ra misuh ya bicara ngono. Jadi aku bengi iki miso iki minangka panyuwunane Pak Bupati. nggih, Pak. Terus Jan Pak Bupati ini jan soro banget. Jan soro banget. Nggih. Aku tak wedangan kowe nyanyi dhisik. nggih, aman, Pak. Ngapunten lho, Pak. Jenengan Gus. nggih monggo niki lho, Pak. Kula sing dereng. Lancang kok lancang. Kayak yabai. Ya, apa lek lagune lek? Nadane, Pak. Nah, nadane Apa? Satru telu. iki lho jolak-jaluk kaya bayar ya. Ora urun nek cerewet. Cerewet wedok-wedok lho, Mas, cerewet Hah? lambe. Nyecret kula ra ora di anu sebadane yo lambene modot ngono Mas aku. Ada kene. Apa nyanyi lagune si Hengki kae? Sebut Apa? Ono tangis kelayung-layung tangis rondo atine bingung. Nangis awan bengi turu dhewe rono sing ngancani. Gimana tadi? Ditumpaki arang-arang. Betul ngoten. Ora ngomong lagi. Ora ngono ya? Orang ngono kaya. Betul belum iki nyanyi. Lah lagi limi. Diomongi. Wis Iki apa? nek dhuwur lawangnya ya wae. Ora iso mlebu to kowe mau. Bolak balik kuwi. Ayo, mbok ombe digane. Lho. Jadi kok awakmu lho. Ini ben sapa? Ngapain kok sih? Jadi kok awakmu sing ngombe. Tak lirik jeneng awakmu. Sinaku sampe abah itu kok sing ngombe. Macak malam. Mas. Ora apa-apa le. Aku iki ngaji ning Surabaya ta, Cik. Ana wong getak aku ngombe degan mulai wonge setruk. Teng Surabaya temen iki boten. Salah kan. Apa? Pak. Apa aku kurang gede? Nyapa mbok omongi ku lanang pancen cilik kowe. Aja ngisi-ngisi. Iki salah. Iki sampai kleru ora iso diceluneh ning kene, paham Kok gak? aja ngisi-ngisi. Ayo langsung. Sing apik. Apa? Ana good news. Pundi, Pak? Ana berita bagus. Nggih, pripun, Pak? Pak Bupati wa nimbali aku to. Nggih. Gus, insyaallah mengke segera di Pasuruan. Wah, Tapi juga ana kabar buruknya. napa? Percil karo kundet rasa diajak yo. Ya bocah. Dirayu. Kula nyanyi dhisik lah. Oh, dinyangkriyen ya berarti. Syukur, Gus. Nggih, aman niki. Pun genah-genah mawon niki pun mriki. Tapi wis tak pertimbangkan awakmu santrine Gus Samsudin. Aun mriku namung ningali ya, mboten nyanyi namung ningali. Santri niku santrine Gus Muji. Nggih. Niku Pak Wakil Bupati Gus. Siap, Masyaallah, iki Gus. Niku Pak Yon Ketua DPRD. Alah, besok calangan Niku Pak niku Tuan Guru Pak Kajari menika. Oh, Pak Kajari. Karena- Ola Pak Kajene ra mungkin mani karo aku. Pak Brodin jamaah aku kok. Jasa agunge. Niku jelas niku. Oh, nek jelas. Polisi. Polisi. Kayak ya ramane karo aku kapor ini kancaku kok. Nggih. Lah mboten awon jenengane niki Lah wedi. menika
Pak Dandim. Dandim. Lah aku Jumat wingi khotbah ning Mabes Adi kok Nah, modal. lari-lari niki Banser mboten wani kali kula komandane. Oh, nggih. Terus Pak. Tapi kula yakin Pak Bupati. Kula niku sesuk mlebu surga sing awal Banser. Amin. Soalnya Banser ki tugasnya lak survei lokasi. Nggih. Jadi sadurunge kiai mlebu surga, surgane disurvei karo Banser. Amin. Surgane siap, kiai mlebu, Bansere Metu. metu meneh. Nggih, Pun. Tenang. Nggih. Matur nuwun. Mboten apa di. Wis aja sejel gampang. Pripun? Tinggal hitung-hitungane nang ngene panitia. Nggih, Pun aman. Sing ngomong orang Pak Yanto wae lah. Alah aja Yanto cel aja. Ampun Pak Yanto. Cilek. Kenyang. Ngenyangin nemen niku Pak Yanto. Ampun niku Pun kali jenengan. Benar kamu kenyang. Nggih. Lah wong salon panggung iki nyilih aku kok. Oh. Walah. Urusanmu piye? Pun. Ya sudah dengar gini. Siap. Saya yakin Pak Suyanto ini orang baik. Amin. Maka saya berwasiat tolong jangan dikubur sebelum mati ya. Ya terus masa ape urip-urip diuruk kuwi sampean kok rumah sakit. Ya wis kita dongake Pak Suyanto panjang umur. Amin. Dadi wong sak donya mati Suyanto urip dhewe. Alhamdulillah. Terus suku bakso ning ndi kok. Mana mesane tingu dhewe. Ya wis mosok dongaku salah meneh. Tak dongake nomor 3 lho sing bener. Nggih, sing dikon. Kita doakan mudah-mudahan Pak Suyanto masuk surga pertama kali. Amin. Berangkat setelah pengajian. Amin. Lho. Cepet kan. Bah ora nek donga sing kowe enak rumah saya. Gimana gumule? NKRI Harga mati. Niki sing paling penting. Jadi soalnya niku wau balik ke aturan bernegara. Jadi kan mau tema pengajiannya soal aturan. Nggih, Pak. Awake dhewe urip ning alam donya tujuane kon ibadah. Nggih. Aturane supaya ngibadahe bener kuwi kudu ngaji. Ngaji. Lah makanya NU sendiri mengajarkan kepada jamaahnya Jamiah Nahdlatul Ulama mengajarkan kepada kita itu untuk menjaga dua hal. Yang pertama, ini mutamatin apa jangan gitu dong. Aku emosi. Aman. Iki wedangku rasa lagi kok. Ya pasti ada tak mobil. Kalau mengambil kesempatan. Lah wong aku emosi karo tukang sono lho. Doganku Timbang ombe. puta lho, Mbah. Kowe ngerti ra fungsine tongkatku ki apa? Napa, Pak? Siji nggih cagakan, loro nggih gebuk cangkemmu tak kandhani. Bener-bener aman, Pak. Kamu pisan iki lho. Aman. Ya, aku kok sok raine kacane kok sok. Bocah niki lak pas pandemi niku lak mesake ke Pak Bupati. Pak Wakil Bupati belas ora ono jopan. Akhirnya kula aja. Dadi melu ngaji kalih kula. Mbiyen zaman pandemi ya Allah niki jope niku waduh-aduh. Tanggal 1 jobna tanggal 30. Niku waduh-aduh. Oh. Ngomong sepi aduh Aduh rumah saku ning luar Jawa. mari tanggapan ning Kalimantan terus pindah ning Papua Pun Pontianak. to, Mbah. Lah oleh tanggapan pisan. Kan lumrahe kudune sing DP panitia. Nggih. Iki malah sing DP percil. Nggih. Wedi di cancel. Nggih. Kon niku pun adol Mas Tunggal Bang ngoten niku. Pun to lho. Pun aman. Jenengan mesti ngomong nih masalah Covid-19 Covid 19. Covid aku. Makanya Covid ki rampung itu atas kerjasama pemerintah TNI Polri. Nggih. Itu makanya luar biasa. Lalu warga Pasuruan juga lucu nih awal-awal pandemi kayak. Karena no BLT untuk orang miskin, semuanya ngaku miskin. Gitu. Baru nomornya BLT yang kedua untuk UMKM, semuanya ngaku pengusaha kecil. Lah, aku saya usul Pak Bupati, sesuk jenengan gawe bantuan mana nggih untuk orang gila. Kira-kira wong Pasuruan ngaku edan apa ora? Cocok Pak Bupati. Kula diarani gila rumiyin, Bos. Nek ora apa-apa Pak Bupati. Lah diarani rada edan iku luwih apik daripada diarani rada waras. Lah rada edan berarti waras. Lah rada waras berarti edan. Lah Pak Bupati ki rada edan. Berarti waras. Kuntet rada waras berarti edan. Alhamdulillah. Wong edan iki bebas ngombe degan ora apa-apa. Ya aja lancang. Nyantai wonten kula. Ket. Nyapa sedotane mbok parani lho. Odo Lah ini panitia lho, masa to sak Pasuruan degan mung sitok iki piye. nemen pokoke. Kaya kebangetan. Piye to yan? Sian apa? Nyanto iki.
Kaya kancane dhewe. Kancane kanca. Puji mending, Nggih. mending. Degane mung siji, delok kelakuane. Nuwun. Suguhan. Nggih. Anane nang ngarepe Yanto, ngarepe bupati yo ora ono iki lho delokan. Cek nemene. Kebiangeten Pak Yanto iki. Iya, Pak. Ngono nimbali bupati. Lah iya. Aku tak takon, sakjane Suyanto iki sune ning ngarep apa ning mburi? Kan yo beda le. Lah ning ngarep Suyanto. Lah ning mburi yo Yanto Su. Ngono ae. Emang dibalik. Lah wong bupati ra disugul, malah dipangan dhewe kan mangan-mangane Mas Yanto kan. Saman mulai nyapa jikok barang iki lho. Kok ae. Tuan rumah malah luwe. Ketoke Yanto ki uripe kaya batik. Lah kok sakit. Kakean polah. Bola. Nah, kalau ngomong aturannya wong bisa beragama dengan baik. Aku ora emosi piye jar karo tukang sone. Kok nyantai. Ketoke tukang sone makan ngaji nguyuh ra cewek kok cah iki. Iya iya. Pun kula tasi to mingking, Pak. Pun kula tasane to mingking. Kowe malas perminggat tak ajar malah niku kene kok. Endi kok tukang sone iki? Aku ora nggih bengung. Lah, pun Pak, pun Pak. Kan kudune harus menjaga kehormatan Pak Bupati. Jee. Lah wong Yanto ki nyilih bupati. Salah iki. Malah melu mangan barang ya ngopo kowe. Milih itu ora. Ndelok tempu patos nyedak. Ora mangan bojone. Isone pito bengong terus lho. San. Bingung ndi bingung. Wah lambe. Ora bene kutat. Bene kutat. Ambene kutat Wis nene yo. Lho nek iki asli. Ya, asli. Aku kok fitnah kuwi. Pelajaran nang kosan nang dulu ya. Nggih. Pertanyaannya ngene, ngopo kok wong ngaji ki kudu duwe guru? Sampai dikatakan ilmu tanpa guru, gurune setan. Padha karo son gini. Ngopo sone wis meneng kok tukang sone ora minggat? Soale ana kalane son kuwi mengalami trouble, ya ana bengunge, ana kresek-kreseke, ana matine, ana ndelak-ndelupe. Padha karo wong ngaji. Kenapa wong ngaji kuwi butuh guru? Ana kalane wong ngaji kuwi le, lak kurang semangat disemangati, kurang banter dibanterke, lak terlalu lembek disemangati, lak kebablasan ya direm. Kuwi fungsine guru. Makanya guru itu dalam kitab taklim disebutkan fungsinya banyak li. Ada sebagai mu'alim, mudaris, kemudian murabi dan lain-lain. Sehingga fungsinya awake dhewe ngaji kuwi lak kebablasan ya ana sing ngerem, cah banter tak kandhane lho ya. Lah awake dhewe terlalu lembek ana sing dorong. Itu fungsinya guru. Makanya nggak bisa kalau orang mengatakan kita nggak usah pakai guru, langsung saja kembali kepada Al-Quran. Kanjeng Nabi itu tahu ditakoni ngene. Ya Rasulullah, ma huwal ikhlas? Kanjeng Nabi, ikhlas niku nopo? Kula tak takon. Umpama Kanjeng Nabi jawab dhewe kira-kira saged napa mboten? Iso. Tapi nyatane Kanjeng Nabi takon karo gurune. Gurune sapa? Jibril. Lah gurune si Kuntet Israil. Tak tabuti kabeh. Cabut apane? Jibril ditakoni kali Kanjeng Nabi, "Bril, mahwal ikhlas." Ikhlas kuwi apa, Bril? Jibril ternyata tidak jawab sendiri. Dia bertanya kepada Allah, "Ya Rabb, mahwal ikhlas." Gusti, ikhlas niku nopo? Berarti urutannya nopo? Saking sahabat takon Kanjeng Nabi takon ke malaikat Jibril, Jibril mundur pirsa saking Allah. Allah baru kasih jawaban. Ikhlas itu apa? Kata Allah. Ikhlas itu adalah satu rahasia yang kutitipkan di hati hambaku yang tidak seorang pun tahu kecuali aku dan hambaku. Jawaban Allah diberikan kepada Jibril, Jibril kepada Muhammad, Muhammad kepada sahabat, sahabat kepada tabi'in, tabi'in kumeteng para kiai, baru kemudian sampai kita. Itulah kenapa dalam keilmuan orang NU mengatakan ilmu itu harus bersanad kudu ono nasabe. Soalnya apa? Ilmu niku nyambung langsung saking Gusti Allah melalui perantara-perantarane. Lah wong saiki nyuwun sewu, ora penting ngaji karo guru langsung karo Kanjeng Nabi wae. Pertanyaanku, matamu kapan delok Kanjeng Nabi? Omongane zaman biyen nak ngaji mung ngrungokke radione MTA, ra jelas gurune sapa. Padahal sing jenenge radio kuwi ana swara tanpa wujud. Lah ana suarane ora ana wujude jenenge tut. Mira lagumu Banyuwangi karo Lek. Nggih. Sun sembore semiki masya tak udan jero ati ana suarane ra ana wujude Entut jenenge
Terus metu sak telek. Alah, Lu lagu apa? Aku ya manut apa aku kok. lha gurune entot mondoke ning ndi, Jan? Al Mahadus Salafiyah Asilitiyah. Kuwi tanggane bokong. Iya. Dan entut ki sifatnya apa? Entut niku sifatnya ndadekke fitnah. Buktine apa? Sing entut sapa sing mambu? Sapa sing dituduh? Sapa? Lah wong niku lak ngaji gurune ra jelas biasane senengane fitnah-fitnahan. Soalnya apa? Ilmune ora jelas berangkat dari guru yang tidak jelas. Mila lak jenengan ngaji kali tiyang NU niku mesti jelas urutan sanad ilmune jelas. Contoh, kaya jenengan takon kula, Gus Miftah, kok sakit ngaji teng klub malam lokalisasi gurune jenengan sapa? Mesti kula iso nyebutke. Soalnya apa? Kula belajar. Lah ora belajar bahaya le. Ngaji ning lokalisasi ketemu begenggek kuwi menyenangkan kok. Maka Pak Bupati enggak tak ajak. Lah tak ajak khawatir gelem angkat ra gelem mulih. Bisa sama nih jero terus piye rasane? Itu bener. Wow, biasa le. Ya niki genah-genahan mawon Heeh. serak ngono. Kok jenenge ning lokalisasi jedeg ning nggon ngotenan jenengan kan matur ngajeng to. Sing delok wis otomatis jenenge wong piye lah. Wis koyo ngono lah. Terus jenengan pripun lho perasaan jenengan kali matur niku lho pripun? kowe rasa takon pripun pun jane pengen apa ora ngono to? Ngeten lho Pak, kula genahne mboten kok tanglet lho panjenengan pengen mboten saged matur-matur ngeten lho. Menawi mawon. Jenengan kan teng ngajeng wedok-wedok. Kuwi mbok pakaiannya macam-macam. Nggih, Tapi demi Allah le, aku enggak pernah memanggil mereka begenggek. Nggih, Pak. Orang tahu ngaji karo mbak-mbak londe ra tahu. Paling mbak-mbak yang saya hormati. Kan enggak mungkin aku ngaji para londe rahimakumullah kan ra mungkin. Nggih, nggih. Ora mungkin. Nggih, nggih. Dan nggih. Ngoten niku pripun ngoten lho jenengan Lho. matur kebetulan apa? Itu nyuwun sewu. Dulu Pak Bupati dan Pak Wabub ya kalau kandani. Serame-ramenya saya ngaji di klub malam itu di Jawa Pos, itu ada headline judulnya begini. Dulu Gusmi, sekarang Gus Miftah. Niku pemerintah langsung tak telepon. Ora iso, ora kena dibandingke Gus Miftah karo Gusmi. Gusmi kuwi wali, one and only. Apa yang dilakukan Gusmi itu tidak bisa dicontoh wali kok. Itu kan keramat, karomah. Sementara yang saya lakukan karena keberanian dan kemauan bisa diduplikasi dan direplikasi. Uteknya mulai nggak paham nih. Ini soalnya angel bahasa. Nggih lah niki kula. Ya setara edukasi dan irigasi Lho, kok gaji ya musakil itu. edukasi pembelajaran irigasi pengairan pembelajaran kayak air ora bongkok iki. Iya, iya. Iya, iya. Oh iya bener. Kayak contohnya digang iki. Ya. Oh, makane air apa sing diombe? Iya, iya. Berarti Pasuruan ki kekeringan panjang kemarau. Buktinya degane mung siji kok kan gak ada air gitu. Nemenan Pak Trianto. Ngomongnya ning mburi yo gemberan nang ae ning mburi ku jan. Mau lho 3 jam tak enteni. Jadi ngene, Iya. apa yang saya lakukan itu berangkat dari keberanian dan kemauan. Oh. Ada orang keberanian, kemauan dan kemampuan. Ada orang mau tapi nggak berani, nggak akan bisa terwujud. Ada orang berani mau tapi nggak punya mampu, maka nggak bisa wujud. Makanya wong ngaji kaya aku ning lokalisasi ketemu para begenggek rahimakumullah kuwi mau, kuwi kudu siji wani, loro gelem, telu mampu. Nah, termasuk mampu ki apa? Mampu tidak hanya materi pengajian tapi juga mampu menahan diri. Maka wartawan teng Belanda takon Gus Miftah lan ndelok wong ayu sak janjane pengen apa ora? Tak jawab yo pengen. Terus pripun yo ngempet. Masa kiai ngajengan. Oh iya ra pantes kepada kepercil. Kangge mboten pantas. Kok malah mangan ki lho. Kangge arek iki. Jare nggonku nek. Nggonku. Jan kebiang ngaten kok Yanto iki. Bupati, wakil bupati Forkompinara disuguh. Malah dimploki samping Yanto ya kan. Oh, ngoten nggih, Pak. Lah ngono. Makanya kan dikatakan asyadul jihad, jihadul hawa. Jihad sing paling ngabot kuwi jihad melawan hawa nafsu. Aku tak takon, ngopo setiap ono nafsu mesti ono hawa? Soalnya biasanya sing gawe nafsu kuwi jenenge hawa. Milo banyak perkara di dunia terjadi gara-gara hawa. Adam diusir saka surga mergo hawa. Ono polisi nembak polisi mergo hawa. Ya, kan gak diisine kan. Ancene tenan. Hawa iku tukang bakulan kroto. Kita ngawur. Ya sapa lho? Krotone apa?
Undang iki. Mila mbok sinten mawon nggih. Niki kula aturi tenanan. Mbuh polisi, mbuh tentara, mbuh bupati, mbuh kiai mawon. Niku sing paling ngabot niku gondone niku wong wedok. Maka kemudian banyak berita-berita kiai cabul kepada santri, kula ngurus dodol nih. Dodone bojoku. Ya Allah. Nyapa iso goleki wong liya lho. Lah ya bojoku dhewe ya apa ya? Kek bakal apa? Ya bener, ini bojomu pentumi. Iya. Enggak apa-apa, Mas. Niku mesti sangkane niku mesti wong wedok. Maka diingatkan asadul jihadul hawa. Jihad sing paling abot niku ngurusi hawa nafsu. Maka kemudian ketika dikatakan oleh Kanjeng Nabi, laisa sadidu bisur'ah. Wong sing kuat itu bukan orang yang menang segalanya. Tapi apa? Salah satunya adalah orang yang mampu memanage hawa nafsunya, mampu memanage kemarahannya. Lah iki so nembak niku lak mergo nafsu kemudian menimbulkan amarah kemudian terjadi penembakan. Maka hati-hati, harus jihad melawan hawa nafsu. Milo mas-mas iki tak kandhani, lak kowe seneng karo wong wedok langsung dilamar, ora usah pacaran. Ingat pacaran itu seperti orang kencing di dalam celana. Maksudnya apa? Semua orang bisa melihat tapi tidak bisa merasakan kehangatannya. Iya. Nah Nabi ingat orang menikah itu membukakan dua jalan. Satu jalan rezeki, nomor dua jalan barokah goblok. Bayi. Banter salah. Banter keliru. Barokah. Malah bayi. Jalan ban, kalian jalan banser, ngono lho. Jalan banser. Lho lah mbak-mbake bingung rabi karo sapa, rabi karo banser. Jelas kenapa harus banser? Kiai saja dijaga, apalagi hatimu. Iya. Sik. Apa Dok? Oh banser wis di bojo. Kok boleh oleh mas. Izinkan ayah, izinkan ibu, relakan dia jadi imamku. Imam. Semoga-moga banser bojone ayu. Amin. Rondo anak 15. Kuat pisan losok. Lah, ya nak 15. Sinario pengen belajar agama sesuai aturan yang benar, kudu golek guru sing benar. Maka kenapa Al-Qur'an mengatakan fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Maka bertanyalah kepada ahli dzikir ketika kamu tidak mengetahui sebuah persoalan. Lah, saiki PR-nya bagi guru satu. Kula nyuwun sewu nggih. Saya tidak pernah berbicara kealiman orang per orang. Bagi saya Allah memberikan kelebihan kepada setiap guru itu masing-masing. Maka pesan saya satu, wahai para Anda pencari ilmu, jangan pernah membanding-bandingkan guru. Mergo napa? Falikul syai'in maziyah. Semua orang punya kelebihan. Falikul syai'in pak-pakun. Semua orang punya pak-pak masing-masing. Milo coba banding-banding nggih. Kula niku lara ati, la ono wong aku seneng karo wong iki, ra seneng karo wong kae. Aku seneng karo guru iki, ra seneng karo guru kae. Anda salah. Anda nggak punya hak membanding-bandingkan gurumu. Karena guru itu punya kelebihan. Maka guru supaya santri jamaah orang mumet kudune pede. Maksud kula napa? Gus Icat, Gus Mujib. Kalau dokter itu pede mencantumkan profesionalismenya. Contoh umpamane. Dokter Budi, spesialis jantung. Wani loh. Dokter Siti, spesialis THT. Dokter Kuntet, spesialis kelamin umpamanya. Menggoleki tengu. Apa enek dokter golek temu lho kene. Kowe lu ngomong apa ora karuane. Kae lho wong mlaku ora ndang rene-rene apa tak tuku. Apa rumah samu bakul kroto ya kan? Denganmu teko Cil. Ya ampun Pak Yanto, saya Pak Yanto. Pak Yanto ki apian wonge. Degane saya tak takon. Pak Yanto menika piantun saya napa awon? Saya napa awon? Saya napa sae? Ya pun monggo dibudalke teng kuburan. Pak Yanto jane kancaku. Kancamu apa Cil? Kanca. Tapi enggak Pak Yanto enggak terbukti baik. Ngapa aku pengajian panas belas rono kipas angin kok ngopo? Bengi yo. Kan aku sumu. Sesuk awan kan. Ini mboten nonton kresek iki, Pak. Lha ngopo? Lo bungkus mah. Yo nyapo. Kok sak tegane mbok bungkus. Wah.
Kere Hengki. Wis raimu kaya kotak infak. Angel kuwi. Mbok dirungokne to, abeh dawuh apa wong aja dibanding-bandingke. Wong kok ngene Kok dibanding-bandingke. saing-saingke ya mesti salah. Rungokno kuwi, iling-ilingen kuwi. Apa kowe iki opo? Ya aja dibanding-bandingke, mosok modare aku bandingke Yanto ya beda kok iku kok. kudu rukun. Iya. Apa sebabe wong ning donya iki urip mampir ngombe? Nah, Ya berarti nganu Cil, lah urip mau ngambil ngombe berarti konten rasa diamplopi. Kon ngombe tok. Wis dibayar kok. ku wis lunas. Bisa ngomong ngono wis lunas batang ngono iki. Itu lumrah menungso. Jadi nyuwun sewu, dokter saja pede. Dia punya keahlian apa? Sehingga nyuwun sewu, lah jenengan loro sesuai mendatangi dokter sesuai dengan keahliannya. Pak Kapolres loro mripate, datang ke dokter mata. Pak Bupati loro awake ra kepenak dokter umum. Sehingga tidak membingungkan. Umpamane Hengki loro kelamin, ya datang ke dokter kelamin gitu. Ya apa? Aku periksa rono barang wis tak periksane opo lho. Dokter aku. Remuk nek dokter kowe. Orang tak suntik, tak ukur sih. Maksud saya apa? Ini memang seharusnya seperti itu. Lah kiai kudune berani dong mendeklar dirinya ahli apa. Toh kemudian kiai-kiai kita itu komplit. Anda mau cari kiai model apa? Niku wonten. Tapi saat ini lebih viral tuh, anu Cil. Wih kiai ini modelnya 05 nih. Siji kiai tutur, loro kiai catur, telu kiai sembur, papat kiai nganggur, 5 kiai ngamur. Kok sakit gasal lho? Lah 5, tutur iki kaya aku gawe nutur-nuturi. Catur iki gawane kiai sing dolanan politik tok. Diundang partai abang serbane abang, diundang partai ijo serbane ijo, diundang partai kuning serbane kuning, nganti malaikat mumet dase. Iki kiai model opo sajajane. Nggih. Iku yo ono ngono kuwi. Wonten nggih. Wonge yo teko ngono. Yo melu guyu. Nggih. Ora aku ya. Wonten nggih. Terus kemudian kiai sembur. Sembur. Kuwi kiai perdukunan. Nah, persoalannya adalah kalau kiai nyambi rodok dukun aku ora masalah. Yang menjadi persoalan adalah dukun dianggap kiai. Ana wong setro, disetrum sikile nganggo keris, bono kerisnya tuku ning Shopee. Lah ya lah. Nggih niku kala wingi nggih wonten lho sing mriko nggih ana ya Pak. Lah ya gurumu kuwi kok dadekno. Heeh. Wong nggon kowe wong wetenge tak iseni radio. Tak setel palapa akhire koweri ya. Jadi ku nyuwun sewu. Kiai sembur. Lah kok kiai rodok nyuwun sewu ndongani niku mboten masalah. Contohnya jenengan ketemu kiai njaluk barokah donga, Pak Kiai banyu putih jenengan dongake. Lah niku jelas tabarukan kepada ulama dan kiai niku kata dasare. Termasuk Imam Malik mawon niku mencuci bajunya Imam Syafi'i, kemudian air bekas cuciannya diminum oleh Imam Malik. Ketika ditanya sama santri, kenapa Kiai? Iki Imam Syafi'i bukan orang main-main. Sampai Nabi saya mimpi ketemu Nabi dan Nabi nitip salam untuk Syafi'i. Artinya apa? Imam Malik gurune Syafi'i wae tesek ngarep berkah karo bajune Syafi'i. Lah jenengan ketemu kiai njaluk donga, kon dongani napa ana berkahe wonten. Mila biasane dikai banyu putih jenengan njaluk donga. Ning persoalane nih, wong Pasuruan, wong Gempol lak ketemu aku ora njaluk barokah donga, tapi njaluk barokah selfie. Termasuk Yanto iki marane pondokku. Tapi ki DP Bruno yo ora le tak kandhani. Selfie tok ta. Selfie tok. Amin. Api-apian kok wis kayak ngene anak. Lah, kiai-kiai anu niku nyuwun sewu. Anda mau cari apa? Persoalannya umat niku kebingungan Gus Irsan. Soalnya apa? Kiai gak berani declare kudune. Kiai ahli tasawuf. Kiai Said polisi. Sehingga lah jenengan pengen ngaji tentang tasawuf ngundang Kiai Said. Lah, Kiai ahli kitab kuning Gus Koyum. Pengen ngundang kitab kuning Gus Koyum. Kiai ahli tafsir Quran Gus Bahak. Kiai soal torekot Habib Lutfi. Kiai ahli maksiat Gus Miftah. Kuwi cetha ngono. Mas, kan aku presiden para pendosa. Rakyatnya sapa? Ya raimu iki gitu.
Menteri ya. Menteri apa? Menteri berdosa. Aduh, berat. Lah kowe kan cetha menteri perkerotoan. Kroto. Lah nggih, Pak. Lah mboten wonten fotoke mboten sedo, Pak. Tangan-tangan. Anak yo telo iki. Tak pikir-pikir omongannya Yanto iki kaya telo. Kenapa? Empuk tapi nyerti. Ah, diceluk to. Oh, ganjel to. Oh, ganjel weteng to. Ya nemen lah mikir. Waduh, gedange gowedi Pak Yanto. Waduh, gedange Pak Yanto gowedi kan. Mosok disuguhi gedang kluthuk. Adur wis. Alae. Ah, iki lho, Tat. Biasanya wujudnya gedang ini anu le kebalikan sama pemiliknya. Nah, jadi lah wah gedangnya gede berarti manuke Canto cilik. Matur nuwun, Mas. Ya, saat ini tak kalau terangke, kok panas ki apa? Mas, Pak. Oh, Lah, Pak, ora. ini ki sini. Wow. Anas Tat. Suwe-suwe kayak Samsudin begini. Ya, selamat sih. Nopo pesannya? Nahdlatul Ulama soal berkebangsaan dan berkeagamaan. Ayo selamat dhisik yo. Shallu ala Nabi Muhammad. Ayo, ngersake lagu lawas apa lagu anyar? Anyar. Durung dadi. Selawas lho ya. Lawas selali aku. Kelas lali ya wis mulai. Malah jeruk los dolok lho. Los dondang lanjut lehmu maksiat. Tutupno seneng rasa mikir akhirat nanging elingono yen Israel nakokno. Terus iku tandane. Terus no biasane kae lho. Kuwi ora rindu nanging pengen banget jabut nyawamu. Nyawane kunke. Ora iso lho. Ora iso. Lah, apa? Guru ki Israel. Oh iya. Wis eling to kan. Lagune iki beda meneh. Lah iki Sing katanya nama dhewe kali. Biyen aku sebetah suwe-suwe wegah Nggih. nuruti kekarepanmu sak wayah-wayah. Biyen wis tak wanti-wanti aja mlebu mburi ae. Anjene heng kuwi banci. Nggih. Asli. Lah percil beda. Percaya apa, Pak? Stasiun balapan. Apik laku. Ning stasiun balapan kota Solo sing dadi kenangan kowe koyo asuhan. Lah kiri Tak ngombe tegane. Enak-enak wong NU iki ngaji. Nggih, ya. Soalnya Imam Abu Hasan Hasadili sing gawe tarekat Sadiliyah ki ngendikake. Sul. Sini. Batang wis. Iki lho, soalnya wong Pasuruan ki duwe dalil. Nggih, pripun, Pak? Ngamal yen ora ngemil ngomel. Ngomel. Nggih. Arek iki nek pas. Ono kresek lah. Damel apa, Pak? Bungkus kok. Walah lek dibungkus dadi sitok ora melang jeleput iki. Aku yo ora aku beda-beda nih Pak Yanto ini Pak Bupati. Halo bekasmu. Tereng. Anu selangkung mawon nih. Apa enek tekan didol iki? Timbangan tak umbil Mas. Imam Abu Hasan Asadili niku ngendika ngeten duwe tarekat jenenge Sadiliyah. Beliau mengatakan apa? Lah kowe ngaji duwe guru, gurumu ra iso guyu tinggalan minggat. Ngajuk gawe susah. Mila sing bener Yanto iki lho. Ngono kak wong sakmene mbane ngundang aku ora kok wong kene bungah, tapi kuwi tetep murah awake dhewe tak kandhani. Iki jenenge ngaji alon. Alon-alon. Aku ngaji alon mergo sadar aku sapa santri sing nakal ra iso apa. Aku ngaji alon mergo sadar aku sapa ahli maksiat sing kakean dosa.
Lah Pak Bupati beda. Aku mundur alon mergo kowe ra gelem kelon. Kawani aku. Wis. Kawani sampai nangkap. Lawannya Arep nangkap. nanggap. Jadi wis meneng ya lah. Gue tak DP malam ini tak DP gue. Siap. Alhamdulillah. DP masalah Pak Bupati ya. Ayo jelas Iya, apa nih? Bapak, selamatan. Mesin misalnya ya, ya le, oke, ya. Musik menyesuaikan ya. Lah anu bocah-bocah musik ngerti tak? Bojo galake apa kuncine? Oh, Pak. C. C. Alah, bojo galak kuwi kuncine sabar lan tawakal. C. C codot kok. Ganti. Kabar tawakal karo ngenes. Ayo lagu kebangsaan wong NU le. Nggih, nggih. Sholli wa sallim Kita ya masuk iki. Do gawa HP napa mboten? Betul. Enggak, HP-ne durep yuk. HP-ne durep. Ngasih hiburan Pak Bupati dan Forkompinda. Nggih, niki lamune dipateni mawon. Lah ora mati yo Yanto pateni wae Gus. Ampun, ampun. Lagune mawon, Mbak. Lamune Oh, dipateni. Ah, sing tengah cekro dipateni. Monggo. HP-ne Semuanya diangkat. Wah, lara aku ning ngarep lah dulu nih. Iya. Ini patenono pisan lho. Lamune. Sik. Ampun. HP-ne dulu nek kuwi malah ngadeg lho nyam. Oh, bakul tahu to kuwi. Alah, Biasa bakul barang kok sono. Iya, boten kok tekan ngadeg kemana ngadeg wong yo. Yuk, saya tak berdiri. Terus, Klik. kabeh. Semuanya HP-nya dihidupkan lampunya yuk. Yuk. Lah, yo ngono lho. Nah, semuanya diangkat. Kasih tengah. Berikop di Pak Bupati berikop. Oke. Ngilen. Nanti HP-nya digoyang ke ngilen dulu nggih. Bosone lho, Bapak. Kok kengilen Ngilen. Dulu piye ngilen. Semuanya diangkat. Ya. Api. Yuk kita buat malam hari ini Pasuruan bersinar. Siap. Amin. Mudah-mudahan Pasuruan menjadi kabupaten yang mendapatkan syafaatnya Nabi. Amin. Amin. Ya Allah. Sholli wa sallim daiman Sholli wa sallim daiman Pak Bupati katuan nikah mringan. wal ali wal ashabi man wal ali wal ashabi man lebih keras sholli wa sallim Iman alamada. sholli wa sallim Iman alamada. wal ali wal ashabi
Alhamdulillah. Kaya ngajine wong NU iki le. Nggih. Enak, Pak. Kan ya enak. Lanjut. Sampai pagi mbah. Ayo. Mau entek apa usah pagi? Saya pagi. Ono infak liwat nyemplungi mung 1000. Kurang aja dong Pasuruan ki. Delok munyuk kebun binatang sangune 100.000. Pengajian delok kiai viral infake 1000. Ayo, tak takon wong gempol iki luwih ngajeni kiai napa munyuk? Munyuk. Ayo jenengan luwih seneng karo kiai napa munyuk? Luwih larang kiai napa munyuk? Munyuk 100.000 kiai 1000 kok. Iya. Rek. Teganku ndi teganku? Tegan. Iki coba niki. Oh, Gus niki bengese katut ya tengen. Ya, jujur ngawur sih iki. Bapak itu kasmu iki lho. Ora ya ora masalah kuwi, lek mung beges ra apa-apa lara rabies. Ayo kowe. Tegan lo aja sampe ilang. Tegan dicekel terus diombe. Tegan. Lonjuk Pak Bupati nggih. Kuwi salah, kula ngunjuk ki ya salah. Jenengan ngunjuk kula ngombe biasa wae kula ngunjuk. Juk. Sok-sokan. Wong Bapak sare kula siram. Mosok bapakmu disiram. iya. Sare kula siram. Aku ki seneng bahasa Jawa nih. Lagi? Karena kosakata bahasa Jawa itu luar biasa. Kata nggih, Bang. Delok wae. Ini tak contoni, tak contoni. Coba, Pak. Iki sing iki. Ngopo lah awake dhewe arep mangan kae. Niki ilmiah nih. Kok dadak kon ndonga. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Jadi Nyontoni dhisik. Tuhane ngoten iki. Nah, gimana ngono? Pertanyaannya begini. Iki opo mangan kok semangan terusan. Nyontoni. Wah. Pertanyaane sing mangan cangkem-cangkemku dhewe. Nggih. Sing rasake enak ilatku dhewe. Nggih. Sing wareg wetengku dhewe. Nggih. Ngopo dongane kok jamak? Allahumma barik lana. Lana niku lak jamak. Jamak. Mufrate li. Allahumma barik li. Iki kok jamak lana. Berikanlah berkah kepada kami. Mergo Kanjeng Nabi ki ngajarke awake dhewe wong dadi wong sing berseneng bersyukur, matur nuwun. Soalnya apa? Wujude makanan ini di hadapan kita ternyata merupakan sumbangsih banyak orang. Saged. Contoh wae, awak mangan sego. Nggih. Sego kuwi maujud ning ngarepmu. Nggih. Itu melibatkan jasa banyak orang. Sinten? Dari sing macul, Oh. sing tandur, Nggih, nggih. sing dawud, Dawud. sing matun, sing gusahi manuk, Nggih. sing manen, Nggih. ya ta? Sing nyelep dadi beras, kemudian sing mususi, sing liwet sampai sing nyuguhke ning ngarepe awake dhewe. Begitu awakmu ndonga Allahumma barik lana, semua yang terlibat itu didoakan. Beda meneh karo ASN, tambah dawa meneh. Polisi, tentara, pegawai negeri, anak buah Pak Bupati. Begitu ndonga, termasuk sing didongake sinten? Rakyat Indonesia sing bayar pajak. Kuwi kabeh didongake. Mila awake dhewe arep mangan kuwi ra gelem ndonga Allahumma barik lana berarti kufur. Enggak ora syukur karo nikmat. Berarti apa? Mengingkari jasa banyak orang. Lah, sing pengin kula aturke mboten niku. Lah mila hebate wong Jawa. Dari ditandur sampai dadi sego kuwi jenenge beda. Lho Jawa iki. Ayo. Bandingke bahasa Jawa karo bahasa Indonesia. Nggih, nggih. Sing ditandur ning sana jenenge apa? Pari. Pari. Pari bahasa Indonesia napa? Padi. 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 Nggih ta? Oh, sing paling gampang ini pakai bahasa Inggris saja lah. Inggris. Olah bahasa Indonesia masih gampang. Nggih. Sing beda banget nganggo bahasa Inggris lho. Sing ditandur ning sawah karo bahasa Jawane jenenge apa? Apa? Pari ta? Pari. Pari bahasa Inggrisnya apa? Rice. Rice. Pari ana wae wong Jawa ngarani apa? Gabah. Gabah bahasa Inggrisnya Rice. rice. Gabah tugel jenenge apa? Menir. Menir. Menir bahasa Inggrisnya apa? Rice. Tetep rice. Nggih. Gabah digiling jenenge beras. Beras. Beras bahasa Inggrisnya Rice. Beras tugel jenenge menir. Menir. Bahasa Inggrisnya rice. Beras dimasak jenenge sego. Sego bahasa Inggrisnya rice. Sego mung siji jenenge upel. Upo. Upo bahasa Inggrisnya Rice. Sego dimasak gosong jenenge inte. Inte bahasa Inggrisnya rice. Sego dimasak dawa jenenge lontong. Lontong bahasa Inggrisnya rice. Sego wingi jenenge wadang. Bahasa Inggrisnya rice. Sego dipepe jenenge karak. Bahasa Inggrisnya rice.
Lah iya. Jawa kuwi. Kok sego lele, padha-padha kotorane lho, metu saka silit yang berbeda, namanya berbeda kok. Ayo tak takon karo Buntet. Ayo. Kotorane sapi jenenge Retong. Retong. Kotorane wedhus jenenge Krintil. kotorane pitik jenenge Telek. Telek lencong. Mantesan kan mau tajak ngaji ora nyambung wong utake kebak telek. Oh, ala tibae utekmu iki telek tok to, Tet. Anggrek. Telek. Ini lho Pak Lencong. Kowe utek kuwi telek tok ya, Tet. Mulane Kowe sedulur to rice mula rice wis ora ro ya rice. Lontong apa jenenge? Long rice. Iya ngono. Apa artine? Long rice long itu dawa rice. Nasi panjang tuh. Long rice. Nasi panjang nih. Upo one rice. Ya ora enak ya. Ya enak. Mboten enak ya. Kandhani kok. Bahasa Inggris sih gampang kali. Buku bahasa Inggrisnya. Buku tipe ketebuk. Jam tangan bahasa Inggrisnya. Klok. Jam tangan rusak. Klok. Kucing bahasa Inggrisnya. Cat kucing sikile papat. Cat biyen. Nggih. Nek ireng apa enggak? Black. Black. Kucing. Cat. Lho, nek mati. Dead. Dead. Black cat dead. oh, bahasa Inggris kok black and dead. Black dead. Black dead. Kucing mati black edet. Kucing ireng mati. Padha karo istilah wong Yogya le. Bojo papat kuwi istilahnya Superman. Oh, Betul, Pak. bojo papat Superman. Istimewa. Bojo telu gentleman. Bojo loro powerman. Bojo siji cemen. Emen lho. Emen apa? Siji. Aku ya siji cemen ra apa-apa. Nggih. Aku Pak Bupati iki kelasnya mung kaya tikus. Iku kan lho. Mlebu metu lagi mung siji. Sing ngeri larang iki ya ngene iki lho. Ya nggih. Ngono Yanto transfer murah. Alah, ngaten ya. Aku yang gumun ini ning Pasuruan. Akeh pisan ki lho gumun. Apa Ku lho? lho bakul lho enek lampune barang jajate ning ndi lho. Ini nyapun gak tak mikir bakul barang. Lah kalau gitu. Aku yakin senajan aku ora ndelok mesti bakule lanang. Lah lampune sorok mergo duwe dinamo le. Tahu lho tak pikir kuwi jajate ning ndi aku. Kuwi baterainya kuat iki. Pokoknya malam hari ini Pasuruan full senyum Mas. Senyum Mas. Makanya Pak Bupati tambahi dana kenakalannya Mas. Sing sacet Mas. Mas. Lah, apa amanat Nahdlatul Ulama, aturan yang kemudian pengen ditegakkan di Indonesia? Ada dua amanat. Satu, amanat keagamaan. Dua, amanat kebangsaan. Niki kalau aturke karena momentum Agustusan. Jangan sampai kemudian kita melupakan jasa para pahlawan. Bapak Ibu yang saya muliakan. Yang pertama, amanat kebangsaan. Apa amanat kebangsaan Nahdlatul Ulama? Menjaga dan melestarikan amalan Ahlus Sunnah wal Jamaah supaya bisa berjalan dengan baik, diamalkan sebenar-benarnya, keaswajaannya. Maka Anda lihat, dulu sebenarnya Pak Bupati, kalau kita kemarin dari Mekah Madinah itu dulu Ahlus Sunnah Pak Bupati. Tapi semenjak perjanjian As-Saud dengan Abdul Wahab, maka kemudian mereka menjadi Wahabi. Pertanyaannya, kenapa mereka menjadi Wahabi? Karena di Arab Saudi tidak ada organisasi yang menjaga keberlangsungan Ahlus Sunnah. Maka hari ini orang masuk ke Indonesia Wahabi mengatakan apa? Gak penting NU-NU-an, yang penting Ahlus Sunnah. Saya bisa pastikan orang yang mengatakan tidak penting NU-NU-an, yang penting Ahlus Sunnah, itu mesti cangkeme Wahabi. Mergo ketahuan, akhirnya mereka marah-marah sama kita. Maka mereka bilang apa, Le? Pas kita sholawatan kayak gini, mereka bilang apa? Sholawat ento, tapi sholawatan gak ento. Tahlil ento, tahlilan gak ento. Yasin ento, yasinan gak ento. Mereka gagal paham hanya dengan kalimat an. Aku saiki tak takon karo Percil, apa bedane yasin karo yasinan? Kuwi bedane titik, Le. Yasin kuwi durung diwaca, lak wis diwaca jenenge yasinan.
Tahlil iki durung diwaca, lek wis diwaca jenenge tahlilan. sholawat kuwi durung diwaca, lek wis diwaca jenenge sholawatan. Masa mau gara-garaan ra entuk kan bahaya. Katok entuk, katokan ra entuk. Ya gondal gandul. Iya kaya jarang. Ajar. Ayo gudal gandul ora kok jarang. Kotang entuk, kotangan ra entuk. Ya kewer-kewer. Ayo keri. Wah, Lah iya, kok ngono kok iso kelam. makanya jenengan beruntung ning Pasuruan bupatine NU, wakile Gus Mujib NU, semuanya NU. Sehingga apa? Keberlangsungan Ahlus Sunnah ini bisa kita pertahankan. Kula niku napa to kok teng TV teng media sering gegeran karo tiang-tiang Wahabi. Karena saya nggak terima bangsa ini diosak-asik orang yang kemudian pengen mengganti ideologi Ahlus Sunnah dengan Wahabi. Mungkin kemarin saya diskusi dengan Pak Kadensus, Pak Martinus. Saya ditanya, kenapa toh Gus? Karena orang Wahabi itu kan menangan dewe. Semua orang dikafir-kafir, kayak dibit-abit-ake, disesat-sesat-ke. Padahal surga kuwi ambone bumi dan langit. Lah kabeh wong mau kafir-kafir ke jangan-jangan isine surga mung telu, awakmu, bapakmu karo anakmu. Surga mbok kok mau untal dhewe, cuk gitu loh. Loh. Kita itu berbeda biasa, Mas. Saya dulu tinggal di masjidnya orang Muhammadiyah, nggak ada masalah, 4 tahun setengah. Muhammadiyah nggak kunut, aku kunutan ya biasa-biasa saja. Tapi saya yakin kalau di Pasuruan sudah tidak ada lagi orang bertengkar gara-gara kunut. Kenapa? Karena baik orang NU maupun Muhammadiyah di Pasuruan sudah jarang yang sholat subuh. Subuhane jam 7, sore ditambahi, usolli fardhu subuhi kawanan lillahi ta'ala. Biasa saja. Pak Bupati, kula niku zaman kuliah belas nang duit. Akhirnya manggon nang Masjid Muhammadiyah 4 tahun setengah. Maafi muskilah. No vote ora ono masalah. Masalah mung siji, gara-gara aku manggon Muhammadiyah aku kuru le bobotku 40 kilo. Kenapa? Muhammadiyah belas ra ono selamatan kok. Wah, akhirnya aku pindah ke masjid wong NU le. Ya Allah, aku langsung lemu. Lah wong NU dididik mangan le. Yasinan, mangan, tahlilan, mangan, sholawatan, mangan, perjanjian, mangan, manakipan, mangan, mujahadahan, mangan, istighosahan, mangan, rejepan, mangan, ruan, mangan, megengan, mangan, tonggone loro njaluk didongake, mangan, delalah sing loro mati, mangan meneh. 7 dina. Nganti rupane Yanto kaya takir tak kandhani. Tok, ganjel tok. Ganjel tok Pak tok. Yanto viral. Maka ibu-ibu nanti pulang pengajian tanya sama suaminya, tadi apa isi pengajiannya? Yanto takir. Aku diancam karo Yanto. Apa? Hati-hati mburi iki lurah kabeh. Ya nek. Ora malah isin kok kene wis mudak kok urung. Iki berarti lurahe oke. Kakak. Lurah tak kandhani le. Pripun? Kan aku kan kancane Pak Jaksa Agung. Nggih. Lurah kuwi biasanya ning Indonesia kan oke banget sing mlebu penjara. Nggih. Ternyata lurah sing mlebu penjara kuwi dosane mung siji le. Napa? Nguntal dana desa tak kandhani. Oh, gitu. Hati-hati. Mila lah Pak Lurah pengen selamat ojo nganti nguntal dana Desa. Mila aku bola-balik kondole. Kewan sing mangan tanduran ning sawah jenenge bajing. Tapi kalau pejabat nguntal duitnya rakyat jenenge Bajingan. Yanto ngomong bajingan. Salaman aku diancam mburi lurah tok nek sisan. Kompak. Oh, dan kula ki lak guyon berarti aku seneng le. Nggih. Kaya aku wingi diundang ning Jakarta tau karo DPR. Nggih, kalau DPR takon, Gus, napa wong Indonesia niku bener ngendikane Kiai Ma'ruf? Kan Kiai Ma'ruf dawuh, Nggih. yang besok banyak masuk surga itu orang Indonesia Indonesia. karena berdasarkan kepada hadis mangqala la ilaha illallah dakhalal jannah. Sementara orang Indonesia itu muslim yang terbesar di dunia. Tak jawab betul. Termasuk anggota DPR Gus. Enggak. Akhirnya DPR mlebu surga. Ketemu Kiai Pasuruan. Malaikat protes karo malaikat kula ora trima niku kok ana anggota DPR sing korupsi napa mlebu surga. Malaikatnya jawab, Pak Kiai Pasuruan jenengan sing sabar, DPR korupsi itu masuk surga hanya kunjungan kerja. Kita kok mlebune bareng banser mau to kita.
Jadi pakai tua dewan matane. Amanat kedua, setengah telu. Nggih. Lha itu luwe lho biasa ini sak jam lagi sak jam luwe. Wis 2 jam ini aku jam 9. Lah aku udah bakul sampe tak mau ilang kabeh lho ya. Aku soalnya dinamone wis mati lho. Ketoke mati ketoke. Ya lampune ning ndi lho bocah lho. Awake dhewe wingi sing larang ning Kendal di banget yo. Nggih. Iki sing murah kok suwe banget iki. Iki dalam rangka apa obatin DP tak kandhane lho. Oke betul Pak. Aman. Aman los. Los ra rewel pokoke. Info. Oh, Pak Bupati DP, info. nase. Mengenai percil kenten mawon. Oh, kenten mawon ya. Bisa kenten mawon, Cil. Iya, Cil. Besok langsung ngadap ke Kejaksaan Negeri Kabupaten. Mau diar kowe ya kowe. Diaudit kowe. Lah napa? Gelem Cil. Pak, lah kula kalau wonten Hongkong wis 35 dina Pak tambah. Jadi kalau lagi entos niku lak mbiyen almarhum Kentos duwe gamelan jenenge Satrio Laras. Nah, lak percil mulai ke Hongkong beda. Satrio Lapas. Tapi kan luar negeri. Rupamu bangga lo nek di penjara gaya. Nah, ono hikmahe lho, Le. Gimana no? Kowe ben ora di penjara ora mungkin karo kuntat lho tenan lho, Le. Nggih. Heeh. Mboten mungkin lah kali ini. Makanya aku dibatin. Nggih. Jangan-jangan kowe di penjara mergo dungane kuntat. Le. Nah, iya ketoke. Kayak grup dewe ae. Ya kok ya. Ngakonono ae. Ae yang golekno syarat ning gone Gus Samsuri. Nomor loro, amanat Nahdlatul Ulama untuk menegakkan aturan nopo? Amanat kebangsaan. Bapak Ibu yang saya cintai, apa yang diamanatkan oleh Nahdlatul Ulama? Menjaga keberlangsungan negara kesatuan Republik Indonesia dan menjaga Pancasila sebagai ideologi negara. Maka NKRI harga Mati. Kuyo ngono, Cil. Jarane NKRI harga mati itu ku bendera merah putih mau nyang lah. Kakean. Lah tuku 10. Masih kok kan tonggo-tonggo tak nyang. Lah ini penting. Kenapa? Karena ada banyak pikiran-pikiran yang mencoba meracuni kita. Dengan mengatakan Pancasila sudah tidak lagi cocok dengan Indonesia. Saya katakan apa? Ada kelompok orang yang memaksakan tafsir keagamaannya dianggap paling benar sehingga menyalahkan tafsir orang lain. Sehingga kemudian muncul bahasa apa? Hormat merah putih itu haram. Pancasila tidak cocok lagi menjadi ideologi. Kemudian apa? Mempermasalahkan bentuk negara kesatuan Republik Indonesia. Pertanyaannya begini, dulu ada Ustadz Gus mengatakan apa? Cinta negara, nasionalisme itu tidak ada dasarnya. Satu, dia ngomong seperti itu. Tapi lucunya apa? Begitu Palestina dibom karo Israel, bengok-bengok bela Palestina. Saya juga membela Palestina, tapi pertanyaannya apa? Untuk mencintai negaramu, kamu mempertanyakan dalil dan dasarnya. Sementara membela negara lain, kamu tidak pernah mencari dasar dan dalilnya. Utakmu ki kepiye? Kualek utak itu. Kalau kemudian saya, Palestina perlu kita bela, tapi mohon maaf, mencintai bangsa ini hukumnya wajib. Kamu mencintai bangsa ini harus mencari dalil. Kenapa untuk membela Palestina Anda nggak perlu dalil? Apakah Nabi mengajarkan mencintai negaranya? Iya. Kenapa Nabi mencintai tanah Arab? Karena beliau lahir dan besar di Arab. Maka begitu pindah dari Mekah ke Madinah peristiwa hijrah, apa doa Nabi? Beliau mengangkat tangan kemudian berdoa, Allahumma habib ilainal Madinah kahubina ila Makkah au asyad. Ya Allah ya Rabb, anugerahkan aku mencintai kota Madinah sebagaimana aku mencintai kota Makkah. Kenapa Nabi mencintai tanah Arab? Karena beliau lahir, besar, berjuang, hidup dan meninggal di Arab. Kenapa kita mencintai Indonesia? Karena kita lahir di Indonesia, besar di Indonesia, mencari hidup di Indonesia, dan mati di Indonesia. Kok? Wah, aku lah ngomong kebangsaan, aku emosional. Karena ini ada paham-paham yang mencoba mengutak-ngatik persatuan kita. Makanya mohon maaf pesanku, lak wong Pasuruan kuwi pengen rezekine lancar, uripe makmur siji. Ayo kita jaga kerukunan di bawah bingkai NKRI dan Pancasila. Mosok Gus, aku di tag Instagram. Awas hati-hati lagu musyrik.
Aku batin lagu musik iki apa? Ternyata lagu musik yang dimaksud adalah lagu Padamu Negeri. Kenapa? Karena menurut yang bersangkutan itu bertentangan dengan firman Allah, Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Hidupku, matiku, sholatku, ibadahku hanya untuk Allah. Kenapa untuk negeri? Ini namanya jaka sembung bawa golok, gak nyambung blok. Jaka sembung makan nasi pincuk, gak nyambung. Hasbi Rabbi Jalallah ma fi qalbi Ghairullah Nur Muhammad Sallallahu La Hasbi Rabbi Jalallah ma fi qalbi Ghairullah Nur Muhammad Sallallahu La Hasbi Rabbi Jalallah ma fi qalbi Ghairullah Nur Muhammad Sallallahu La sekali lagi lebih khusyuk. Hasbi Ghairullah Nur Muhammad Sallallahu La Sallu ala Nabi Muhammad. Pak Kiai Barokatuh. Waduh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi washabbihi ajmain. Allahumma ja'alna bil imani kamilin wa ja'alna min ibadikal muttaqin wa min ibadikal khoshiin wa min ibadikal syahidin wa min ibadikal sabirin wa min ibadikal syakirin wa min ibadikal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin. Allahumma ya Allah yassir lana umurana wa hasin maqasidana maqasidat dunya wal akhirah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya Allah ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum ahyi jam'iyatana hadratil ulama hayatan thayyibatan ila yaumil qiyamah bi barakati falanahyanna hayatan thayyibah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannah ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad walhamdulillahi al-Fatihah. Fatihah sekali lagi untuk semua hajat kita dan untuk bangsa Indonesia. Pas iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in diulangi 11 kali. Ala hadiniyah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka
nasta'in iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim